Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Kaifa khuliqal alamu. Kaifa iku kaya apa khuliqa den dadekaken al alamu apa jagat raya. Pertama kali nyeritakno kedadeane jagat raya sayang sama lampune mati. Dadi gak jelas, wis ditunggoni dirungokno. Senajan lampune mati gak apa-apa. Iki cerita ge pedoman sampean kabeh. Soale para kiai-kiai carane njlentrehno ora padha. Akene duwe ide dhewe dengan dasar dawuhe Gusti Allah, dawuhe Kanjeng Nabi, kaya apa asal usule kedadeaning alam. Sumbere kabeh teko la ilaha illallah. Semua asalnya ndak ada. Yang ada hanya pemancar satu, yaitu Allah. Allah sebagai pemancar. Gara-gara satu pemancar 97,2 radio Persada, radio di mana-mana bisa bunyi. Nah iki tak jlentrehno pelan-pelan. Timbang maknani banter-banter ya lampune mati. Radione gak iso muni, televisine gak iso muni. Wasoha andulan soheh andu saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa annahu saat temene Kanjeng Nabi kusuila den takoni sapa Kanjeng Nabi an mabdai takhliqi hadzal alam. Sangka kawitane takhliqi hadzal alam kedadeane ikilah jagat raya. Kanjeng Nabi asal usule kedadeane jagat raya niki ceritane dos pundi. Kanjeng Nabi cerita sudah 1600 tahun yang lalu lho. Wong-wong durung pengalaman tentang urusan-urusan ilmu alam. Dadi aja kaget nek Kanjeng Nabi cerita kadang-kadang kurang sesuai dengan zaman saiki. Ke zaman saiki zaman kemajuan. Nek zaman cerita padha karo zaman 1000 tahun yang lalu dianggap ketinggalan. Kaya apa jawabe Kanjeng Nabi? Fa ajaba mongko jawabi sapa Kanjeng Nabi. Biangkola kelanian to ngendika sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika kaya mengkene. Kanallah wis wujud, wis tinemu, wis wujud sapa Allah Gusti Allah, wis ana sapa Gusti Allah. Gusti Allah wis ana. Sebagai pemancar segala-galanya, mungkin sampai kapan gak ana kawitane. Iki gak iso matuk ring akal sampean, pokok Gusti Allah gak ana kawitane. Kene apen jlentreno kedadeane jagat sampai engko dadi swarga, dadi neraka. Kaya apa prosese menurut dawuhe Kanjeng Nabi sing tak jlentrehno. Walam yakun lan durung ana, durung tinemu sae ana apa suwiji-wiji ghairu sakliyaning Allah. Gusti Allah wis ana. Wong Gusti Allah kawit biyen mulai wis ana. Waktu iku jagat raya iki durung ana. Wa kana lan ana arsyu apa istanane Gusti Allah iku alal ma iku rahasia iki engko.
ana nduring banyu. Wa kutiba fi dzikri lan wis den tetepaken atau den tulis ya kena fi dzikri ing dalam Quran apa kullu syai'in segala sesuatu kabeh diceritakno jlentreh ana ing kono. Lah saiki mau tak jlentrehno. Wis saiki pertama kali titeni alame Gusti Allah. Sause kedadian lho. Paling dhuwur iku jenenge aras 7 tingkatan. Ngisore aras swarga 7 tingkatan. Ngisore swarga neraka 7 tingkat. Ngisore neraka alam barzah, alam pemisah antarane donya karo akhirat. Wombone miliatan kilo. Gak kena dihitung saking ambane, triliunan kilo. Ngisore alam barzah langit lapis 7. Ngisore langit bintang-bintang. Ngisore langit paling ngisor bintang-bintang sing jumlahe pirang-pirang miliar. Di antara bintang ana jenenge srengenge. Di antara bintang sing pirang-pirang miliar ana jenenge srengenge. Di antara bintang sing ngumeti srengenge sing jumlahe 7 sing gede-gede, sing cilik gak kena dihitung saking akeh ana jenenge bumi. Dadi bumi iki cuwilike setengah mati dibanding alam Tuhan. Soale apa? Soale bintang iku ana sing gedene 1 miliar kali bumi. Lah kabeh ana ngisore langit sing paling ngisor. Alangkah besarnya alam Tuhan. Jadi bumi iki ciluwik mentik. Padha karo upamane trek gandeng ngemot pasir nang cicir sitok, saking cilike sampai supire gak krasa. Upamane malaikat Jibril kelangan bumi gak krasa saking cilike bumi. Wis iso mbayangno. Kita ini paling dhuwur aras istana Tuhan lapis 7. Ngisore aras swarga lapis 7. Ngisore swarga neraka lapis 7. Ngisore neraka alam barzah, alam pemisah antara donya akhirat. Ngisore alam barzah langit lapis 7. Ngisore langit paling ngisor bintang-bintang sing jumlahe pirang-pirang miliar. Di antara bintang ana jenenge srengenge. Di antara bintang sing ngumeti srengenge, modele kabeh umet-umetan ngono, bintang sing gedhe diumeti sing cilik, sing gedhe diumeti sing cilik. Lah srengenge diumeti bintang sing gedene, sing gedhe-gedhe jumlahe 7. Di antarane jenenge bumi. Besone sampean belajar ilmu perbintangan baru tahu. Dadi bumi sing sampean panggone iki cuwilike setengah mati. Mergo bintang ana sing gedene 1 miliar kali bumi, kabeh sek nang ngisore langit paling ngisor. Wis iki nek sampean gak iso mbayang-bayangno, engko angel kaya apa kedadeane alam iki. Lah menungso iki asale pertama kali urip ana ing alam bibite menungso. Alam bibit no aras tingkat 4. No aras tingkat 4 itu jenenge Arsul Majid. Aras tingkat 4 iso mbayangno mau. Disitulah bibite menungso biyen antri. Lho, ape medun ring bumi. Iki antrine gak padha aku cerita karo para Pak Kiai. Lho. Sause menungso urip ana alam bibit. Menungso urip ana ing alam kandungan loro.
Alam kandungan wis alam donya, alam bibit kan aras tingkat 4. Berarti medune menungso nembus swarga, neraka, alam barzah, langit-langit, bintang-bintang blusek mlebu ring bumi. Waktu ibu sampean hamil 120 dina. Nang jero wetenge ibu sampean wis ana makhluk loro. Siji awake menungso, loro nafsune menungso. Awak bahan bakune teko lemah, nafsu bahan bakune teko uap setan. Nafsu manggone nok jantung sampean. Menungso karo akal medun ring jerone kandungane ibu sampean. Ceritane dawa, ceritane kaya apa nalikane menungso sanggup dadi calone penduduk swarga. Yang mana Gusti Allah nggih swarga iku sampai miliatan tahun gak ana penduduke, sampai omplang-omplang, sampai ditawak-tawakno jarene Al-Qur'ane, inna aradnal amanat. Sapa yo sing gelem dadi calone penduduk swarga? Sak kabeh makhluke Gusti Allah gak ana sing wani. Malaikat-malaikat ditari jawabe fa ambaina ayyahmilnahun, mboten wani Gusti. Malaikat mboten wani dadi calone penduduk swarga. Soale apa? Soale calone penduduk swarga ku syarate angele setengah mati. Apa syarate? Kudu medun ring jerone awak. Padahal awak sampean gak iso gerak nek gak digerakno nafsu. Nafsu gak iso gerak nek gak digerakno setan. Setan makhluke Gusti Allah paling jahat. Tugas sing gerakno nafsu nok jantung sampean. Nafsu yang nguripi awake menungso melalui peredaran darah. Awak bahan bakune teko lemah, sarine lemah. Nafsu bahan bakune teko uap setan. Nalikane ibu sampean hamil 120 dina, sarine lemah wis dadi menungso. Menungso iso urip mergo wis ana nafsune. Nafsu digerakno setan, barulah menungso sing nantang perkara. Wani tanda tangan siap dadi calone penduduk swarga. Kaya apa? Medun ring jerone wetenge ibu sampean. Sadurunge medun, Gusti Allah gak tega, gak mentolo. Menungso tak culno ring jerone awak, ngono maneh iki bal-balan setan pumpung durung. Cek gak aku dikeploki malaikat gak percaya nek menungso iso selamat nalikane urip nok jerone awak. Kepeksa Gusti Allah nggih penasihate menungso sik menungso. Aku tak gawe penasihat dhisik sing paling canggih supaya awakmu nok jerone awak gak dikebal-balan setan. Gusti Allah nggih makhluk sing mulyane setengah mati, sing diarani akal. Dadi akal dudu menungso lho. Menungso dudu akal, awas keliru sampean. Akal dadi no hadis sahih Gusti Allah ngendika akal wonten dawuh Gusti. Aku durung tau gawe makhluk sing mulyane kaya awakmu akal. Kor ngerti tugasmu akal? Mboten Gusti. Menungso sampe medun ring jerone awak. Awak gak iso gerak nek gak digerakno nafsu. Nafsu gak iso gerak nek gak digerakno setan. Akal tutno ya menungso. Mlebu jerone awak. Nasihatono kandhanono tuturono, ojo pisan-pisan kok lirwakno. Bagaimana akal? Siap Gusti Allah.
akal medun ring gone donya. Balapan karo menungso, akal mlebu dhisik nemu panggonan paling resik, putih bersih sing diarani utek. Ngurine utek sampean iki lho. Ana mentil sak kacang ijo munyer kaya jinamo iku jenenge akal. Menungso mlebune kari, gak komanggon. Nemu panggonan paling kotor ireng jeliteng, kotore setengah mati sing diarani ati. No tengah-tengah ati sampeyan ana bolongan telu. Bolongan sing tengah panggonane menungso antri. Ujian lulus swarga, gak lulus neraka, nomor 3 ora ana. Wis dadi persis nalikane ibu sampeyan hamil 121 dina. Nalikane ibu sampeyan hamil 121 dina termasuk sampeyan meteng 121 dina besok sampai meteng kabeh iki. Lho, nek jero weteng sampeyan ana makhluk 4. Sapa? Siji menungso manggon nek jerone ati. Loro akale menungso manggon di belakang otak. 3 nafsune menungso manggon nek jerone jantung. 4 awake menungso. Awak karo nafsu iku diarani jasmani, jasmani. Lah menungso karo akal diarani rohani. Wis, iki nek sampean gak iso nglambiarno iki gak kira dadi wong Islam sing persis sampean ngono ta kedadeane. Iki kedadeane alam critakno iki. Kedadeane menungso, dadi menungso. Dititeni aja sampe gak iso bayang-bayang niku soalé sampeyan gak iso nglambiar gak karuan kedadeane. Lah saiki kene cerita tentang kedadeane alam. Saya mau cerita apa niku? Kedadeane jagat. Kedadeane jagat iku asale diceritakno nang Al-Qur'ane. Gusti Allah netesno 1 tetes air. Begitulah jarino Al-Qur'ane. Dari air sak tetes ikulah menjadi segala-galanya, termasuk bintang-bintang dan langit-langit itu. Saya sing nyeritakno nang bumi ae. Air sak tetes timbul plankton iku triliunan tahun ya kedadeane, bukan miliatan. Plankton iku banyu iso membeku. Lah sumber kehidupan teko Allah. Allah pemancar kehidupan. Banyu sing iso membeku iku dadi sel-sel hidup. Sel hidup suwe-suwe dadi benda-benda hidup. Benda-benda hidup iso dadi kaya kewan-kewan, kaya wur-wur. Sampeyan ro wur-wur nek segara putih-putih lho. Kaya kanji. Suwe-suwe wur-wur iku membeku iso dadi kaya iwak. Iwak membeku sampai suwe-suwe iso dadi kaya kewan-kewan no semencolot, dadi celeng, dadi asu, dadi kethek, dadi apa. Iku asal ninggal saithik ninggal iku triliunan tahun. Sampai suwe-suwe kotoran-kotoran ini numpuk iso dadi lemah, atau iso dadi watu, iso dadi gunung gak karuan. Iku prosesnya triliunan tahun biyen. Menungso durung ana baru bahan bakune menungso. Kok menungso iki makhluke Gusti Allah paling halus iku jenenge menungso. Luwih halus timbang jin, setan lan malaikat. Jin setan bahan bakune teko geni neraka, malaikat bahan bakune teko sinar-sinar swarga. Lah menungso bahan bakune teko ruh milik Gusti Allah. Dadi tetesan pancaran sinar Tuhan namanya ruh. Iku bahan bakune menungso. Bahan baku paling halus menungso, ngisore menungso malaikat, ngisore malaikat jin setan, baru donya iki.
Lah medune menungso ring alam donya ngenteni wadah. Wadahe proses mulai teko banyu sampai dadi plankton, dadi wungwur, dadi iwak, dadi kewan, sampai ana kewan sing sodok sempurna, lincak-lincak, sikile kaya menungso, tangane kaya menungso, ndase kaya menungso sing diarani kethek. Kethek prosesnya sampai jutaan tahun, tambah sempurna, tambah sempurna, tambah sempurna. Suwe-suwe kedadian rupane kaya menungso. Lho, kaya Mbak Rudi ini. Baru menungso mlebu. Dadi menungso dudu awake menungso, proses awake menungso. Sampai menungso medun ring donya iku mungkin triliunan tahun, miliatan tahun. Iku posa kedadiane begitulah carane. Oh, bareng wis ana makhluk sing paling sempurna. Sikile loro, tangane loro, drijine 10, matane wis paling sempurna dhewe, gak ana makhluk sing sempurna kaya awake menungso. Baru menungso mlebu ring jerone awak. Dadi menungso dudu awak iki dudu menungso, iki awake menungso. Iki matane menungso, iki irunge menungso. Menungso nok ndi? Menungso makhluke Gusti Allah sing dicalokno mbisuke proses. Dadi calone penduduk swarga utawa neraka. Nek proses sing gawe awak miliatan tahun mau. Mulai teko air sampai dadi awak. Sakwise menungso urip nok jerone awak. Menungso urip nok jerone awak proses maneh untuk calone awak sampean besok ana ing swarga utawa ana neraka. Mergo menungso lah makhluke Gusti Allah sing nantang perkara ndel-ndelno wani-wani dadi calone penduduk swarga. Salahe karek tanda tangan. Fahamalal insan. Wis, yang nangen prosesnya kedadian jagat mau dadi gak langsung gedebugak. Proses nggal saithik, nggal saithik, nggal saithik. Kaya kedadiane alam donya iki. Wis ya saiki iso mbayang-bayangno. Oh, berarti sampeyan iki kumpulan makhluk dobel papat, awake menungso, nafsune menungso, akale menungso lan menungso. Lah kabeh sumbere teko Allah. Awas aja sampe lali lho iku mau. Iku sampeyan iso pinter sembarang kalir sampe iso dadi wali iso mbayangno ngono mau. Iku bayang-bayangan. Terus ayna yakunu. Ayna iku ana ndi yakunu tinemu annasu sapa menungso. Yaumatu badalul ardu ing dalam dinane den ganteni al ardu apa bumi. Ghairal ardi ana liyaning bumi. Menungso urip ana ing bumi. Besok nalikane wis dina kiamat ajur mumur remek rempu lir kadya watu digiling krepes. Di mana manusia ojo maneh kadek menungso malaikat iku mati kepules dina kiamat. Lah disitulah menungso bakal proses hidup baru dengan makhluk kedadian sing gak bakal iso rusak sampai elek. Sampai elek gak ono titike. Tadi sampean kabeh mati nggal siji sing mati iku jasmani cah. Rohani gak iso mati. Dapat rohani iso mati lah enak bebas perkara. Rohani bakal urip bermiliat-miliat tahun ana swarga utawa neraka. Mau tak critakno, roh iso medun ring bumi nalikane digekno wadah jenenge awak. Awak bahan bakune teko lemah. Pak, awak kok teko lemah kaya apa? Kadang-kadang gak ngerti pisan sampean. Ayo sama nandur jagung.
Saman pendem, saman uruki, disiram banyu meletek metu oyote. Oyote jagung nyerap sarine lemah. Sari lemah mlebu ring oyote jagung, ring wite jagung dadi wohe jagung. Wohe jagung teko ndi, Pak? Teko uwit, teko oyot, teko lemah. Wohe jagung sarine lemah. Wohe jagung diputik, digodhog, dipangan bocah lanang-lanang. Dipangan bapak-bapak mlebu cangkem, mlebu weteng. Diproses dadi banyu mani. Air mani teko apa, Pak? Teko weteng, teko cangkem, teko jagung, teko uwit, teko oyot, teko lemah. Banyu mani iku sarine lemah. Banyu mani disimpen karo bapak-bapak sampean nok njero wetenge. Dalu-dalu dibelosokno nok njero. Ayo. Koyo ngerti. Dibelosokno, lho. Malah dadi jenenge apa, Cak? Ambek watuk ya. Jenenge awak. Yo. Dadi awak itu kok apa, Cak? Awak asale teko banyu mani. Banyu mani teko apa? Sarine lemah. Iku maksudnya no Al-Qur'ane menungso didadekno teko sarine lemah. Maksudnya apa? Awake menungso. Kula gampangane kasarane omong begitu. Lah besok, Cah, nalikane urip nang akhirat iku proses kedadeane awak sampean teko apa? Teko getaran-getaran perasaan sampean. Iku iso disoting nganggo ilmu alam sayang, sotinge kurang canggih. Sampean muni A, muni B, iki iso ngetokno sel hidup sing gak iso ilang sampai miliatan tahun. Bahkan perasaan sampean, perasaan nyengit, perasaan loman, perasaan dadi sel-sel hidup iki besok membeku. Besok nalikane sampeyan urip ana ing alam kubur ngumpul kabeh. Wes iki anu maneh, eling-eling iki pusate lho, wong ngaji kawitan kudu ngerti kabeh iki. Menungso bakal urip ana ing 7 alam. Mau siji alam bibit, loro alam kandungan, loro wis mari. No alam kandungan proses sing gawe awak. Telu alam donya, saiki kan alam donya. Nek no alam kandungan gawe awak ngene iki, no alam donya gawe awak kanggo urip sampean bisa no akhirat miliatan tahun. Ganteng elek rupa sampean bisa no akhirat gumantung getaran-getaran sing ngumpul waktu sampean urip no alam donya iki. Telu, besok nalikane sampean mati, sing mati ku hanya jasmani, rohani gak iso mati. Sampean pindah no alam jenenge alam kubur, alam bibit, alam kandungan, alam kubur. Alam kubur se alam donya lho, aja kliru tampa. Durung alam akhirat. Alam kubur ne. Sampean se iso ditambahi kaapiane, iso ditambahi kaelekane miturut tinggalan no donyane. Alam bibit, alam kandungan, alam kubur. Benjing nek kapan dina kiamat sampean pindah no alam jenenge alam barzah. Alam pemisah antara donya akhirat. Mau tak critakno papat. Alam bibit, alam kandungan, alam donya, alam kubur, alam barzah 5. Alam barzah 5. Samana bereng swarga ora iso. Mergo swarga kedangan neraka, samaruh nyabrang neraka.
urip ana ing alam neraka. Sampeyan gak iso ring Kalimantan nek gak nyabrang segara. Soale Kalimantan kok konone segara. Jarene Al-Qur'ane wa imminkum illa wariduha, kabeh menungso pasti nyabrang neraka. Putusane Gusti Allah kabeh menungso nyabrang neraka adalah putusan yang tidak bisa ditawar lagi. 6. Terakhir sampeyan iso mulih ring omah sampeyan jenenge swarga. Eling alam bibit no aras tingkat 4. Alam kandungan jero wetenge ibu, alam donya saiki iki, alam kubur kidule masjid itu. Lho. Alam barzah bisane dina kiamat, alam neraka, alam swarga. Iku perjalanan sampeyan sik jauh mergo menungso iki asline gak iso mati. Sing mati iku hanya jasmani. Begitulah kasarane. Ngene sampean gak iso bayang-bayang no Cah. Angel lho iki. Iki pusate ilmu abe yang iki mau. Sampeyan kudu ngono ta, dadi alame Gusti Allah modele ngono. Kedadiane kita modele kaya ngene. Lah sampean saiki urip nang alam donya. Fungsine urip nang alam donya kanggo apa? Gawe rupa besok sampean nalikane urip ana ing akhirat. Elek lan apike rupa sampeyan nang akhirat gumantung apik lan eleke kelakuan. Perasaan sampean jaman urip ana ing alam donya. Nek sampean nang donya kelakuane elek kaya kethek, besok rupane ya kaya togok cangkeme ombo. Nek donya tata kramane elek kaya tekek, besok nang akhirat rupane kaya mbok mban susune dawa-dawa. Dan itulah rupa sejatine rupa. Sing gak bakal iso berubah bermiliat-miliat tahun. Hati-hati lho sampean saiki gawe rupa lho. Kanggo besok urip selama-lamanya no akhirat. Supaya cek iso apik ditata melalui agama. Sing jumlahe gak karuan akeh. Terakhir agama Islam. Mari iki dina kiamat wis tek. Begitulah garis besar ceritane. Lah nalikane dina kiamat nek kene diceritakno sampean bakal pindah. Lah perpindahan sampean iki lho para kiai perselisihan pendapete. Pindah asale teko donya ring alam kubur ring alam barzah ring neraka sampai swarga. Masih jauh sekali perjalanan kita. Siku ae diceritakno mlaku alon-alon, kene gak ngono gak makna-maknani lan crita tok ngono. Wasokhalan sokheh. Aina yakunun nas yauma tubadalul ardu ghairal ardi. Wis mari ya. Wasokhalan sokheh andu saha Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sak temene Kanjeng Nabi ku suila den takoni Kanjeng Nabi aina yakunu ana ndi tinemu anasu sapa para menungso yaumatu badalul adu dinane den gantene apa bumi ghairal adi sakliyaning bumi. Besok nalikane dina kiamat bumi ku ajur remek-rempu kaya watu digiling krepes-krepes sampe dadi leter. Lah menungso iki no endi? Aja maneh menungso malaikat iku mati. Iki ngapan ceritane sing wis garis besare. Sampeyan kabeh iki calone bibit-bibit. Dilungkas bakal ditandur nggal siji. Ape-ape ditandur. Sing lanang-lanange wedok-wedoke ditandur diuruki. Aja maneh karek nandur sampean sing lemu-lemu gak cukul. Nandur jagung diuruki iso cukul kok.
Perul iso wong papat jagunge apik, perul welek jagunge puret. Semono uga sampean besok ya secukul. Nalikane wis dina kiamat, bumi dikerepes ajur mumut dadi tanah leter. Banjur ana udan critakno 40 dina 40 dalu. Ya kira-kira cah wong sering ngene remek. Mari udan iku lah cukul. Apa sing cukul? Perul Barudi, perul Nur Konjin, perul Kasbolah. Ku ape cukul, gak ana sitok-sitok sing gak cukul. Ganteng lan eleke rupa sampean nalikane cukul maneh gumantung apik lan eleke kelakuan sampean jaman uripno alam donya. Dan itulah rupa sejatine rupa sing gak bakal iso berubah bermiliat-miliat tahun. Iku ceritane iki nek gak dijelentrehno engko sampean gak ngerti. Dadi benjing durung diputusi Gusti Allah, durung dipriksa iku wis ketara. Iki calon swarga, iki calon neraka. Dari mana tahu teko rupa? Nek rupane sampean ganteng kaya Arjuna, alamat calon swarga. Rupane ayu kaya Dewi Sinta, alamat calon swarga. Tapi nek elek kaya togok cangkeme ombo, alamat neraka. Dadi durung diperiksa wis ketara calone dhewe-dhewe. Dan ini kedadian teko kelakuan sampean no alam donya. Dadi biyon-biyon sel-sel sing ngumpul besok dadi rupa sampean bisa no akhirate. Iki perselisihan. Nah, iki aku tak cerita perjalanannya menungso miturut pendapat saya. Biarkan kiai-kiai lo pendapatnya liya gak apa-apa. Wis, sausé sampean tangi teko alam kubur, sampean digiring, itulah namanya alam barzah. Mlaku ape nuju ring swarga, wis gak iso mati maneh cah, wis mari mati. Gak mangan, gak ngombe, gak ana dol bakso. Ting printul, gak ana sing katokan, gak ana dol katok. Udoh kabeh lanang campur wedok, ndan apik kok disoting kaya apa. Racak dhuwure kira-kira 45 meter. Racak umure kira-kira 33 tahun. Dadi racak. Mek bedane ana ganteng, ana elek. Mergo iku gawan teko alam donya. Perjalanan sampean melalui alam barzah wadohe setengah mati sampai mungkin pirang-pirang ewu tahun mbah kaya apa sampean geruduk-geruduk apering swarga. Gak iso wong sampean kedangan neraka. Waktu Gusti Allah nyiapno swarga, ngerubah sing asale bumi sirna, iku menungso nok endi simpang siur pendapete. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ala sirat, ana ing sirat. Sirat iku wot-wotan. Dadi aja dimaknani wot-wotan kaya donya ngono cah. Kok sampean bisa iku ape nyabrang neraka triliunan kilo. Kok sijining pendapat waktu sama nyabrang neraka ikulah disiapno calone omah sampean nok swarga. Kok menungso gak iso ring swarga nek gak nyabrang neraka. Wa fil lafdhin akhir dalam kata-kata liya wahum utawin nas utai para menungso wahum utawin nas iku fi zulmati ing dalam peteng
peteng dedet dunal jasri ana arah-arahe jembatan neraka. Dadi sadurunge sampean niku nyabrang neraka peteng dedet gak karuan, disitulah swarga disiapno kanggo sampean sedaya. Iki simpang siur para ulama nafsiri. Tapi engko iso tak jelentrehno maneh supaya cek gampang. Wes, saiki ceritakno nggal siji. Fasuila mongko den takoni sapa Kanjeng Nabi. Manutai sinten iku awalun nas kawitane menungso. Apane ijazatan liwate. Ai mururon tegese liwate. Tadi kabeh menungso iku besok nek ape mulih ring swarga, kok asale sampean manggono bumi. Bumi dijur remuk rempu sampean digekno panggonan anyar sing diarani swarga. Tapi mau tak ceritani bayangane mau. Kanjeng Nabi ditakoni, Kanjeng Nabi benjing menungso lah antri Kanjeng Nabi. Iya. Nggal siji diseleksi nyabrang neraka nuju ring swarga. Dadi critakno dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditakoni sinten Kanjeng Nabi? Menungso sing pertama kali benjing iso nyabrang neraka nuju ring swarga. Manutai sinten iku awalunas kawitane menungso apane ijazatan liwate ai mururan tegese liwate. Faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi fuqaraul muhajirin, wong kere-kerene sahabat-sahabat muhajirin. Sahabat itu macam loro ya. Ana sahabat Ansor, ana sahabat Muhajirin. Sahabat Muhajirin yaiku kanca-kancane Kanjeng Nabi waktu ana ing Mekah. Waktu Kanjeng Nabi pindah ring Madinah, melok pindah ring Madinah. Kancane Kanjeng Nabi sing cara arape sahabat iku diarani sahabat Muhajirin, sahabat sing pindah ninggalo Mekah nuju ring Madinah. Lah sahabat Ansor iku sapa? Sahabat Ansor iku kanca-kancane Kanjeng Nabi teko penduduk Madinah. Mekah Madinah adohe meh 400 kilo. Ya kene teko Cirebon lho kira-kira. Mekah Madinah. Penduduk Mekah kancane Kanjeng Nabi diarani sahabat Muhajirin sing melok hijrah. Penduduk Madinah kancane Kanjeng Nabi diarani sahabat Ansor. Besok pertama kali wong sing dilandrat nuju ring swarga yaiku wong kere-kere sampe entek segala-galane mergo mengikuti Kanjeng Nabi hijrah ninggalo donyane saka Mekah nuju ring Madinah. Zakaron rangna wa ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim fi sahihi ing dalam hadis sahih Imam Muslim. Wes saiki ceritane ngene. Kanjeng Nabi nalikane Mi'raj, Kanjeng Nabi ndelok swarga. Bareng Kanjeng Nabi ndelok swarga, lah Kanjeng Nabi takon ring malaikat Jibril, enten apa Kanjeng Nabi? Isine swarga kok wong kere-kere tok. Lah sing sugih ten pundi kan malaikat Jibril? Kanjeng Nabi sing sugih dilandrat. Ditakoni
Wong kere-kere nok swarga oleh ewonan taun ngiringi bojone sing sugih sing ditakoni biyen kon duwe sepeda motor iso tuku padahal kon pegawai negeri ayo duit tekan ndi korupsi ayo kon duwe sapi biyen nyolong nok ndi ayo kon biyen duwe kudung abang kudung ijo ditakoni kabeh sing kere wis nok swarga sing sugih sek ditakoni gak karuan. Wono diceritakno. Ana sugih dilandrat ditakoni gak karu-karuan, diajakno nang kere nyelonong ae. Cegat mulai, kon iki kapiring ndi? Ora ing swarga. Lho, wis dilandratno. Nah, dilandrat apane biyen kere ganti apa? Apane sing ditakoni? Kere ta? Iya. Ana langsung mlebu swarga. Gak ngeruweti kene. Amblas saya sing kere mlebu swarga ditakoni apa enggak dipopo. Ono maneh nok hadis ono dadi petinggi ditakoni sampe elek gak karu-karuan. Dadi bupati ditakoni sampe elek gak karu-karuan diajakno wong gendeng nyelonong konyok dicegat malaikat. Kon iki kapiring ndi? Mlebu swarga lho malaikat. Lho wis dilandratno. Landrat apane biyen gendeng nang donya. Mulai enom sampai tua gendeng. Kon gendeng biyen iya. Kono swargane gendeng pinggir ngisor kono. Sing penting mlebu swarga. Lah kok bupati ngomong ini, ya laitani kuntu majnunan. Gusti Allah lah apa biyen kula nang donya dadekno bupati, gak didadekno gendeng mawon. Iku lah sange abote landratane besok nggal sitok diseleksi. Wong kere wis nok swarga pirang-pirang ewu taun. Wong sugih gek teko nggal siji. Tapi nek kadung mlebu swarga senajan kaot ewonan taun enak ndi kira-kira? Ayo, wong kere wis nok swarga oleh 3.000 taun. Wong sugih gek teko. Tapi nek kadung mlebu swarga enak ndi? Enak ndi lho. Contone ngene. Ana wong derajat teko kaji. Derajat pinggir lor teko kaji. No imigrasi ditakoni polisi. Teko Kang teko. Oleh apa belas gak le apa-apa. Teko kaji gak le apa-apa. Oke rakyat selamat kok. Gak le apa-apa. Ono nang mulai rono gak ngurus, ya gak ditakoni apa-apa, jangan gak le apa-apa. Kresek tok gak ono isine pisan. Langsung mulai no omahe ngiringi bojone. Parawan derajat pinggir kidul teko kaji. Ditakoni mbek imigrasi nek kene polisi kono. Teko kaji Kang, iya. Oleh apa? Oleh gawan 5 trek. Apa teko kaji oleh 5 trek? Iya, sugih jare. Kene-kene dicek. Jangan narkobane kok. Dicek sedina oleh rong dina oleh sak trek. Rong dina oleh rong minggu gek mari. Padahal sing kere mulai ngiringi bojone. Sing oleh 5 trek rong minggu gek teko, 15 dina gek teko omahe. Tapi bareng teko kaya apa? Tanggane keduman sedaya, kono oleh roti, kono oleh anggur abang, kono oleh apel ijo. Jadi tanggane gawe ngene teko kaji. Gak kok njalor kecut. Ayo enak ndi kira-kira? Kaot 15 dina sing gak lepo-opo mongop. Tapi sing oleh gawan 5 trek tanggane keduman kabeh. Wong kere mlebu swarga ya. Mlebune ndisiki nek swarga ya kere. Lah gak kere kaya apa sedekah masjid gak iso. Urunan langgar gak iso, sedekah pikir miskin gak iso. Ya ketang-ketang mlebu swarga, ana swarga ya kere. Swargane elek, meyek-meyek kabeh rubuh. Bojone widodari sing gembrot-gembrot ya. Siji kali sugih cah mlebu swarga, mlebune kari kaot 2000 taun, tapi
masjid dibiayai, langgar didanani, fakir miskin didumi, wah swargane apike setengah mati. Bojone cantik sekali, bagaikan bidadari. Enak ndi kira-kira? Mbok pikir dhewe. Wis kula gampangane begitu. Ya bener muhaji, sahabat muhajirin mlebu dhisik cawang ganti apa-apa lah apane sing ditakokno. Tamu nang swarga ya plongok. Nang piye panjene ganjarane mek saitik mergo jaman nang donya gak iso sedekah, gak iso apa. Lah karon nerangno ing hadis sapa muslimun Imam Muslim fi sahihin dalam hadis sahih Imam Muslim. Ki cerita-cerita kaya ngene iku dikembangno dhewe ya. Ma wa awwalu ta'amin, ma iku apa? Wa utahe ma iku awwalu ta'amin kawitaning panganan yakulu kang mangan hu ing ta'am sapa ahlul jannah penduduk swarga. Besok sampean wis mulai ring omah sampeyan sing sejati yaiku swarga. Sama no kono pakai bodi baru sing gak padha karo bodi zaman no alam donya. Jadi padakno lho. Kanjeng Nabi ngendika apa sing sampean rasa zaman no donya iki kabeh salah. Oh besok no swarga sawangane ngene salah. Sawangane ngono salah. Sing tepak buktekno dhewe besok. Go swarga iku aja dipadakno karo donya. Mangane be gak padha. Lah saiki mangan nang donya sate, gule, rawon. Tapi besok nok swarga siji maneh. Muga rupa sama nok swarga gak padha karo rupa sama nok alam donya. Kanjeng Nabi ditakoni. Kanjeng Nabi benjing nalikane kita mlebu swarga pertama kali benjing disuguhi napa? Faqala moko ngendika sapa Rasulullah ziyadatu kabitil khut. Ziyadatu kabitil khut yaiku cara saiki apa? Sarine atine iwak. Sarine atine iwak. Iki Kanjeng Nabi cerita iku ring sahabat biyen iku senengane sahabat iku nek mangan atine iwak. Dadi titene lho ngene iki hanya perbandingan aja dijerok-jerokno. Kena apa Gusti Allah cerita swarga kok saitik-saitik jannatin tajri min tahtiyal andar. Swarga sing ana banyune mili gembrojok kaya kali. Swarga ana banyune mili gembrojok kaya kali. Soale nek Mekah Madinah kono gak tau ana banyu mili. Wah, wong Mekah Madinah petuk banyu mili. Bukan main senenge padha karo petuk swarga. Nek wong Malang ya sampean tawani banyu mili tambah muak. Seneng delok segara. Kena apa? Nek Quran kok saitik-saitik swarga jannatin tajri jannatin kebun-kebun sing ijo royo-royo. Tanduran sing ijo royo-royo. Soale nang Mekah Madinah gak tau petuk tanduran sing ijo royo-royo. Padang pasir, watu-watu ireng, pasire ireng pisan. Bab iku nek wong Mekah Madinah ana wit ijo royo-royo suwenenge setengah mati. Iki sampean kudu ngerti lho. Oh, mergo sing diceritani kan wong Mekah Madinah. Nek wong Lamongan ditandani wit ijo royo-royo muak, tambah diketoki iki apa ngrepoti ana pondok iki. Lho saiki yang ngono. Wong Mekah Madinah biyen sing paling disenengi yaiku atine iwak. Wah nek petuk atine iwak bukan main. Sebab iku Kanjeng Nabi nalikane ditakoni pertama kali benjing Kanjeng Nabi nek kita mlebu swarga iku disuguhi napa? Sarine atine iwak. Nek aku ya dikeki iwak muak ki apa? Ben dina mangan iwak. Sampeyan kudu ngerti lho. Ngene iki lho undang-undang agama.
Aja langsung diterapno, delok-delok dhisik sapa sing dikandhani Kanjeng Nabi. Kadang dicekeli mbek aliran-aliran gak karuan iku. Gak ngerti tujuane Kanjeng Nabi. Padha karo saiki lho. Ayo nek bu guru ngulang kanak-kanak ayo diwaca cung. Allahmanillahim wis pinter. Padahal Allahmanillahim wis salah. Lah sing ngomong gek bocah umur 3 tahun kok iso muni Allahmanillahim gak pinter. Tapi siji bocah wis aliyah. Datan Allahmanillahim tepuk pelawak ngene iki. One goblok lho. Dadi hukum agama itu begitu. Siji menungsone, siji hukume. Fasuila mongko den takoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma ghada'uhum ma utai apa ghada'uhum panganane ahlul jannah. Ala isi sause kabitil khut. Kanjeng Nabi juga ditakoni Kanjeng Nabi sause disugoi sarine atine iwak. Senengane wong Arab zaman iku. Terus disukani nopo wong Arab senengane daging yo panganane wong Arab. Kamu bakal senenge karo daging. Kanjeng Nabi jawab apa jare senengane kono. Pakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Yun haru lahum dan sembelih lahum kedue ahlul jannah. Saurul jannah apa sapi ana ing swarga atau kewan-kewan swarga. Alladzi kana kang ana sapa saurul jannah iku yakulu mangan saurul jannah min atrofia ana kiwa tengene jannah. Dadi nek swarga iku taman-taman akeh sapi sing lemu-lemu. Wis daginge gak umpakat disembelih dipangan iki sindiran uga mergo apa mergo sing diceritani iki wong biyen sek durung pengalaman. Iki tujuane Kanjeng Nabi kanggo apa supaya wong cek gelem nglakoni kaapian. Deling-eling agama iki nata apike kaya apa deling-eling. Kanjeng Nabi sampe cerita kaya ngene iki supaya wong cek gelem ditata, dijanji swarga sak piturute. Wis saiki weleh-weleh no Al-Qur'ane ganti cerita. Besok nalikane sampean tangi teko alam kubur, pindah no alam jenenge alam barzah. Alam barzah iku miliatan kilo. Sama no alam barzah iku mbinjit. Iku bareng-bareng ape nuju ring swarga. Nuju ring swarga iku dibagi wisan. Sebagian wong sing kelakuane apik nuju ring swarga, kelakuane elek nuju ring neraka. Besok mlampir ring swarga iku cah iku gak ijen-ijen. Qur'ane ngendika ngono. Wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumaro. Besok ape ring swarga iku dadakan sak desa. Wes tekan derajat mau kemana swarga? Pimpin sapa Pak Lurah? Ape ring swarga geruduk-geruduk kon derajat. Ape ring swarga pimpin Pak Lurah gayane kaya yoyo. Ku Quran lho. Sing wedok cincing sedaya, sing lanang gayane mlakune kaya Gatotkaca. 1 2 1 2 1 2. Wes senenge setengah mati, saknane wong didadada, selamat tinggal, mau ke swarga. Diadaan ape ring swarga iku kedangan neraka. Bagaimana? Neraka iku miliatan kilo, bulat-bulat genine.
Jare penjaga neraka malaikat wong derajat ayo nang nyabrang swarga iku kono. Sampeyan ora iso mlebu swarga nek gak nyabrang neraka. Nyabrang bathukmu bekakas ngono kok nyabrang wis gak nyabrang sampai kapan gak urus. Sampean biyen gak iso ring Kalimantan gak nyabrang segara lho. Kalimantan iku nok kono. Ya gak ana sing wani nyabrang lho. Wong sak derajat Deprok ana lawangan neraka sing wedok-wedok ngleset sedaya. Sing lanang-lanang te pekungkung. Mara janda manuk lawangan neraka. Apane gak macet nerakane sampai Tuban? Mergo wong derajat gak wani nyabrang. Diteni iki arti Quran lho iki. Wong ngamuk cah wong brondong sampai Tuban sampai Rembang. Derajat ayo nyabrang dhewe gak ngurus. Sampai macet total lawangan neraka. Mergo wong derajat gak wani nyabrang, malaikate diantemi watu. Keplayu sowan Gusti Allah. Gusti Allah ana apa? Macet Gusti sampai Rembang. Lah kok macet perkara apa? Wong derajat gak wani nyabrang. Lho kok gak wani? Mboten purun kongkon, mboten purun. Ane ngono lebokno neraka ae Gusti. Kelakuane sae kok dilebokno neraka kek napa? Biyen ngaji ten pondok mriko. Lah terus dos pundi Gusti? Kula mboten wani ngene kok diantemi watu Gusti. Takonono. Biyen kok wani nyabrang segara nuju ring Kalimantan. Takoni yo. Jawabe kaya apa? Nggih Gusti, malaikate takon. Wong derajat biyen sampean kok wani nyabrang neraka. Wani nyabrang segara ring Kalimantan. Ayo. Iya numpak perahu. Wanimu nyabrang mergo numpak perahu. Iya. Upamane gak ana perahu gak wani. Ya untal liwat gedhi. Saiki upamane tak tekakno perahu wani sampean nyabrang neraka nuju ring swarga. Malaikat ngomong gampang, kucing iso ngeong-ngeong. Buktekno, mana praune? Endi praune? Apa yang terjadi? Lah kok masjid derajat ngambang masjid iki nok dhuwure neraka reng sampai mepet nok lawangan neraka. Pak Lurah mencolot disiki tutu Timbarudi. Pak Lurah ngomong ngono, derek sapa biyen sing urun akeh. Ayo lu kok ngarep oleh aqua gede-gede. Sing urun gapat akeh lu kok tengah. Aquane cilik-cilik. Urun saitik lu kok nguri gak le aqua. Dadaan besok ape nyabrang neraka nuju ring swarga iku gak ijen-ijen, numpak sak kapal. Wis numpak kabeh, sampun Pak Lurah. Berangkat ya senenge setengah mati. Wong besok nyabrang neraka nuju ring swarga dadaan numpak kapal. Quran lho sing ngendika. Ana sing nyabrang neraka iku wafda numpak kapal, ana sing wirda ngelangi. Masjide wis mari. Wis berangkat, dadi kapal gede inceng-inceng nang neraka senenge setengah mati ndelok ula gede-gede. Lah kok sakake wong derajat sing gak merok numpak. Malaikat takon, "Mbah, sampean pundi, Mbah?" "Derajat lho, Nak." Malaikat, "Lho kok gak melok numpak wau?" "Mboten angsal Pak Lurah." "Lho kok gak oleh?" "Kula biyen gak urun." Ayo sing gak urun gak oleh numpak lho. Titeni temenan. Sampeyan Al-Qur'ane Gusti Allah ngendika malaikate gak mentolo. "Alam ya'tikum rusulum minkum yatlu alaikum ayati wa yuzakkikum." Mbah biyen gak ndek pitik tambah ya duwe nak malaikat
tak tinggal mati sembelih ponakan kuntek kapok. Wedok-wedok, masjid langgar iku tumpakan sampean besok nyabrang neraka nuju ring swarga. Nek sampean kabeh kepengin duwe sabrangan, aja lali lho. Nek dianting-anting loro nek ana bangun masjid dol siji, timbang kuntal kantol jiwa gendeng. Tukokno semen urono ring bangun masjid nok desa sampean, gak ono masjid langgar. Dadi kapal cilik. Niki lah ceritane besok nyabrang neraka nuju ring swarga iku dadakan numpak. Nek gak numpak nglangi blai. Cacahe nglangi, mulai kate gak mentolo. Wasu ilalan den takoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma iku apa syarabu mutai inumane ahlul jannah. Fiha ing dalam jannah. Kanjeng Nabi besok ombenane penduduk swarga ten swarga niku napa Kanjeng Nabi? Iki uga sindiran kok senengane wong Arab Saudi biyen minuman toak. Minuman keras, wis senenge setengah mati biyen durung ana es degan. Durung ana es campur, senengane ngombe ya bangsane. Kate ana aja kaget nek Quran sampe ngendika ngoten mergo iku senengane wong Arab. Biyen mendem-mendeman gak karuan. Pakola mongko ngendika sapa Rasulullah, min ainin tusamma salsabila. Min ainin saka sumberan. Tusamma kang den arani apa ain salsabila ing salsabil. Dadi besok iku ana pabrik minuman sing terkenal ana ing swarga diarani salsabil. Saiki ngono apa? Sprite, Coca-Cola, Fanta. Lah pabrik minuman bisa ana ing swarga jenenge salsabil lho. Diombe enake setengah mati, rasane kaya apa mbuh buktekno dhewe besok. Dadi miturut dalil-dalil iki besok sampean swarga iku ya kathik mangan, ya kathik ngombe, ya buta rabi, buta apa, tapi kene sek simpang siur lho. Besok wong lanang apa tetep lanang, wong wedok tetep wedok, iku perselisihan di antara para ulama. Soale penduduk donya karo penduduk swarga iku ora padha. Jawabe Kanjeng Nabi, apa sing sampean rasa salah sedaya. Buktekno dhewe bisa nek mlebu swarga. Akhraja ngetokno ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Iki saya buta sampean terjemah mana sing dawa. Sing dawa. Saiki sing paling penting maneh sing kudu dititeni sampeyan mlebu swarga iku ora padha. Aja pokoke mlebu swarga lho. Dhuwur ndeke swarga sing sampeyan panggone iku gumantung akeh lan saidike ganjaran-ganjaran sing sampeyan gawa king alam donya. Sopone wong mlebu swarga nggawa ganjaran mek saiti, aja nyalahno. Nek swarga sampean ya elek. Bojo sampean nang swarga rupane ya elek. Kendaraan nang swarga sampean rupane ya elek. Mergo swarga iku gawan teka donya. Siji kali sampean mlebu swarga nggawa ganjaran sak pirang-pirang. Swarga sampean yo apike setengah mati. Bojone sing lanang-lanang cantik sekali bagaikan bidadari. Tumpakane mulus saking apike kaya Mercy. Pak, supaya iso sugih nang swarga carane kaya apa? Cara sing paling gampang apa yo ngulang ngaji
Awas wedok-wedok, sampean besok nalikane mulai kudu sregep ngulang ngaji. Ana wong sitok iso maca Fatihah. Lah sampean sing ngulang, Masya Allah, tiap Fatihah diwaca saman oleh kiriman ganjaran gak karuan. Iku kanggo kekayaan ana ing swarga. Kaifa yajma'una Rabbuna ba'dama tumazikuna. Kaifa iku kaya apa yajma' ngumpulna sapa Allah na ing kita, yajma' ngumpulna ing kita sapa Rabbuna pangeran kita. Lamana mungkin kita wis dipendem nok lemah ajur mumur gak karuan kok iso dadi menungso maneh. Mana mungkin jarene wong sing gak percaya. Ba'dama tumaziku sause ento ngorat ngaritno na ing kita arya apa angin wal bila lanis bosok wis remuk wasiba lan binatang buas. Apa mungkin wong kita wis remuk ajur, kadang dipangan macan wis dadi lebu, keterak angin semawur gak karuan kok besok iso urip maneh dadi makhluk sing sempurna. Apa iso. Lah iki langgo bakal dijelentrehno maneh. Wasu ilalan den takoni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wahai utusan Tuhan, kaifa ya jema' kaya apa ngumpulno na ing kita Rabbuna sapa pangeran kita. Ba'dama tumaziku sause ento ngorat ngaritno na ing kita arya apa angin wal bilalan ajur mumur wasibalan binatang buas. Kanjeng Nabi, mana mungkin wong kita dipangan macan ajur mumur gak karuan, kita dadi lebu keterak angin gak karuan, kok iso urip maneh iku kaya apa Kanjeng Nabi? Jawabe Kanjeng Nabi sakjane gampang sekali. Nah contone apa? Ya kedadian nok bumi. Wiji ringin sing cilik setengah mati ditandur iso gedhi sakmono gedene iso cukul maneh. Aja maneh nandur cah wedok-wedok gak cukula. Pakola moko ngendika Kanjeng Nabi lisaili mare wong kang takon, kene sing takon endi? Rungokno tak jawabi. Unabi nyeritani ingsun ka ing sira bimisli dalika kelas sepadane mengkono-mengkono ma kene tak ceritani rungokno. Nek sampean gak percaya, nek menungso sing dipendhem wis dadi lemah bisa iso cukul maneh. Fi ala ila dalam pira-pira nikmating Allah. Fi ala ila al ardu asraqat alaihi sama. Iku jawabane sambung karo ngurine. Sing tepak timbangane jawabane sambung ngurine, lah gak kena dipedhot tengah dalan. Luwih apik timbang desele durung urip. Wis cukup sakmene ae. Faqala sa'il jawabane sik-sok ae. Timbang lampune mati gak urip-urip sampai saiki. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.